ada Pak Sutresno Mitra iya Pak iya toh okay. Sutresno Mitra ana kupu mencelok neng dodo Mbak mosok kupu lanang iya kupu lanang iki wong kae tak tak greyayi ngono nang kene nek na ula gondrone cuili menthikno tapi kaya bendike eh, kaya cacing kanil ngono kae Jadi ini, tak kraya ini, ula gondrongnya cuwili, ngono. Terus ini rambutnya loro jentar. Berarti peraya lanang, cah. Ya, aku seneng, sing kupu lanang, cah. Lek kupu lanang kan iso ngentup. iso ngelegak, nih, pikir. iso ngelemes, nih, seng, apa, ya Eh... Uh, sing nggarai awak-awak capek-capek, badan pegel-pegel, terus wong lanang iki jamune kentulinu. Pokoke nek awake pegel-pegel ngono kuwi cah lanang iki duwe asupan jamu kentulinu kuwi mang. Kuwi jamu enake cah wedok. Aku lek ku wedok ya motho, Apa ya ngono? Alae -e, kupu wedok ya no, aku ya mesti milih sing garangan no sing dhewe gondrong sing iso ngepuk-kepuk sing iso nyableki ada entut ya toh aku ngono aku paling suhu men lek dicableki ada entut ngono iso ngebres ngebres iso iso blower-blower iso gebret-gebret ngono Aku paling seneng ki nyapa Aku paling duwemen ki leke pas nganggo. Empis ngono kuwi iki uh, di didi, didelok garangan, didelok cah lanang ngono ki demen. Ngono kuwi aku iki apa ya enek klainan nganggo ngono ya. Nyapa ya. Aku iki jan pengin sing pengin paling pengin eh nah, iki peng ndewe pacar di pacar terus digeble dikete ngerti dikete towa dikete ngono kuwi tapi didelokne kancane kancane ndelok ngonolo dadi ini iki pacar kuwi lek like ngete nangan ngarepe kancane aku pengin ngono kuwi nggonoo sopo me sing dadi kancane pacarku kuno op apa melok pengen melok njentar sungune, sunune ula gondrong emang Apa pe, pe melok ngentup ora ya cah? Kira-kira munggahna awakmu piye, Bro? Seumpama so, awakmu dipacar, eh, di konco. Konco, de, pa, pacar, konco. Mugimaui, jalu, eh ndek kanca, koncane pacare kancamu ki maugi jalu di kete iki nang ngarepmu dikete dislentem ya. Terus ngono kuwi awakmu kira-kira melok jenget-jentar-jentar pura ulah kondromu. Apa melok kloket-kloket bingung lek arepe melok ngeleng jero nih, gua guwa majembut. Tapi memang embuh utakku ki rodok meslek ca Tapi yo ora apa-apa mau seni-seni nang donya. Piye posomu wis bolong purung bos? Bolong purung, dhelek like, urung iki ditutukne like, lek ngibadah. Awan ngibadah, lek like, bengi yo panggah slenthem bojomu, pasanganmu sing pacare kena dislenthem selentem yo pacare, yo lek sing ora duwe kaya aku ngene ki cukup nyilih.